Bu Roko Mas Gareng. Sugeng dalu, Mas Yoyo. Manut informasi ingkang kula tampi, jenengan malah wis marambah makaping-kaping dipun timbali wonten keluarga besar Eyang Harjo Semito. Nggih, niki wau kula pun disebawa kalian Bu Sri, terus maknyeng ngoten, wah, kelingan wis tau sowan mriki. Ping pira? Wah, kula angger duwite pun entek lali, Mas. Ora urus kaya ngono kuwi. Ampun dieling-eling, mengke ndak mboten ditimbali melih. Oh, ngaten Dadi nggih. Teng mriki niku tetep fresh, baru anyar lagi. Nah, ngaten nggih. Wong mlaku mriki mon kula pun mboten kelingan, aja dikandani kali kanca kula. Pun tau mriki, Pak. Oh ya, ya disyukuri le, berarti iki tanduk tegese nyambut gaweku ketrima rikala biyen. Alhamdulillah nggih. Nggih. Wong pancen nyatanipun Bu Sri sak keluarga menika anggenipun tresna kalian budaya, ngrengkuh kalian para seniman menika nggih sangat luar biasa. Buktinipun nggih hidangan menika banyu mili mboten wonten kendhatipun lho, Mas Gareng. Pun niki sing keladuk wani kurang duga gur siji. Napa? Yahmene kok wis metu kopi, lah mengko metu apa? Lah, kersane piye jenengan niku? Kopi niku pun wancine ngantuk lagi metu kopi. Niki dereng ngantuk pun dikopi, mungkin ngantuk nggih bablas turu. Sing jenenge seniman kudu tanggung jawab. Tegese kudu profesional, aja mung tergantung karo hidangan dan minuman. Ning sampean kudu konsisten, gandeng dipercaya karo Bu Sri sak keluarga, carane piye tetep dengan semangat yang hebat untuk menghibur warga masyarakat. Lho, yen kula niku tertib kok, Mas, wong aja meneh kok nyambut gawe lagi budal mawon kula pun gasiki. Niki le, niki napa keperluane bersyukur niki tembus disyukuri, diberkahi. Mula Semarang nu peteng dedet lho, Mas. Nggih. Dugi kutha entuk 7 nu udan deres. Brus. Sik, sik, sik. Kutha napa? Kutha entuk 7. Sing pundi niku? Semarang, Ungaran, kutha entuk 7. Salatiga. Ayo salah telu lah entuk 7 to. Oh iya. Nggih. Wah, lah kok le nganu napa sing kula gumun bareng mlebu Kecamatan Sampingan niku kok. Kecamatan apa? Mriki ini kecamatane Samping. Kecamatanipun Sambi. Lah ya Sambilan lak Sampingan to, Mas. Oh iya. Niku kok iso terang gasik, upama teles pun lumrah ning mboten nganti makbres. Saya-saya pun tumuju teng Kedung Kebo mriki. Mriki dusunipun niku ingkang leres Kedung Gudel, Mas Gareng. Alah, kok biyen kok Gudel terus, saiki wis gedhe, wis dadi Kebo. Wilayah kaya mangsa. Gudel aku rene biyen Gudel, saiki ya wis Kebo. Iya. Niki tegese le gadah damel keberkahan. Amin. Niki wah jan matur nuwun lho, Bu Sri, sampun nimbali kula makaping-kaping niki. Lho, kowe iki titenono. Wong wedok ki angger jenenge Sri kuwi pinter memanage apapun, rumah tangga maupun ekonomi. Buktine apa, contone endi? Niki Bu Sri, bojoku. Loh, bojomu sapa? Sri Wan. Wah, bojoku ki angger ngene iki duit sing nata bojoku. Layak Bu Kesi wingi transfer ya rekeninge ya bojomu Bu Sri Rahayu SE. Kandhane kok, Mas. Aku dadi iki kari nglakoni tok iki. Lah, piye to? Lah, ning ya ora apa-apa, wong kabeh iki kanggo anak bojo. Ah iya. Dadi kanggo keluarga kaya panjenengane traing Mbah Harjo Semito. Harjo Semito kuwi lak ngrukun ngene iki aku seneng lho, Mas. Dadi bola-bali wis tak jlentrehke. Kalau sebuah keluarga harus tahu arti keluarga. Apakah arti dari keluarga? Keluarga itu terdiri dari beberapa suku kata. Keluarga. Ke itu keadaan apapun, baik suka maupun duka, harus selalu bersama-sama. Lu. Lu ki lupakan egoisme masing-masing. Ar. Arahnya harus selalu berpikir positif. Terakhir ga. Gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi yang ada. Nggih. Lah. Gandeng iki keluargane Eyang Harjo Semito, mohon dipertanggungjawabkan sisan gawe Harjo Semito per suku kata maknanya bagaimana, harus dijabarkan. Har. Har kuwi harapan beliau keluargane bisa rukun. Jo. Kok jo nganti crah bubrah. Se. Sebisa mungkin sampai akhir hayat keluarga tetap bersatu. Mi. Nganggo mi barang to? Harjo Semito kok mi barang piye? Mi mila anak putu ya miturut nganti saiki ya rukun. Terakhir to. Lho, iki tata gelare manggone beda kutha ning tracere tetep kene Harjo Semito. Wah ya, elok tenan. Aku ki mbuh, aku seneng lho iki beliau, nuwun sewu, mergo sing tak tepung utawa sing aku ketemu Bu Sri. Beliau itu termasuk orang iki ana kata-kata yang baik. Beliau itu selalu berpikir ke atas untuk memohon. Berpikir ke bawah untuk selalu bersyukur. Berpikir sekelilingnya untuk saling berbagi. Dan beliau tidak pernah berpikir menjadi orang sempurna, tapi selalu berpikir untuk menjadi orang yang berguna. Wah, iya, elok, elok. Ora aneh ra mokal wis marambah makaping-kaping jenengan ditimbali karo Bu Sri, wong nyatane pinter kaya ngono, Pak Yo, Gareng. aku tak hati-hati kok, Mas. Aku ki tak hati-hati. Tak hati-hati mergo aku wis ngerti. Untuk iki, untuk bisa berjalan kita harus berlatih cukup 1 tahun. Tapi kalau untuk menjalani hidup ini butuh waktu bertahun-tahun supaya hidup kita tidak salah jalan. Wah, iya. Kata mutiara dan bijaksana. Iki ora mutiara iki, iki yo Senja Utama, terus Bimo Biru Malam, Kuwi kereta api ya, Argo Nyuk. Sindoro. Tegese kata-katamu iki bergas, apik, penuh nasihat ngono lho. Lah ya kuwi. Iya. Dadi ngono lho, Mas, dadi awake dhewe iki hidup harus selalu apa ki belajar, belajar, belajar. Dadi ora ana kendhat anggone mikir lan sinau. Bener. Mergo sak larang-larange bondo kuwi ngelmu, ya toh. Sak apik-apike tumindak kuwi sinau, ngono kae. Heeh. Heeh. Aku cocok iki, cocok. Heeh. Ini tenan lho, iki nggone rowo yo. Iki biyen ki riyen nggih teng mriki nggih, Bu Sri. Nggih teng mriki nggih. Wah, marai jarake biyen le nanggap kesuwen dadi aku lali. Ah iya, kudune ditimbali, matur nuwun. Nggih. Tur yo ditata bergas lho, Mas Gareng. Sing genah duit utawa rezeki sing tak tampa saka Bu Sri iki temonjo tumrap anak-anakku, Mas. Kok iso? Ya tak nggo bayar sekolah, terus terang biyen pas kepepet wong-wong kondisine Covid barang kok, Mas, kowe iki. Nalika Covid jenengan ya prihatin to kuwi? Kuwi lho tak critani. Aja sok wong dadi wong sombong. Wis, Sebabe? aku wis nglakoni dhewe. Kapitunan rugi tur bermasalah uripku. Dadi ceritane aku kuwi lak seorang, nun sewu niki mboten jeneng pamer, kula mung cerita sak entene mawon. Kula niku PNS. Lah, gandeng PNS jane kualik, kula niku jane seniman nyambi PNS. Mboten PNS nyambi seniman. Dadi seniman nyambi PNS. Gandeng aku garenge laris, terus aku ngajokke pensiun dini kurang 5 tahun. Ah, wong tanggapanku laris kowe kok. Ben bengi tanggapan terus ya. Ngapain ngono to? Wis delala kok di ACC. 2018 di ACC SK pensiunku teko. Mudun. Mudun lah kok 2019 ndara corona rawuh. Weh, bosok ra kowe. Dadi jagake tanggapan 2 tahun setengah meringis ning omah. Wah, ternyata wong sombong iki entuke rugi karo. rugi. Mula kae to dawuhe para pinter, wong kibir iki bakal kejungkir, ngono kae to, Mas Gareng. Bener bener wis. Lah iya. Wis, aku wis, oh ya, iki ini teguran Tuhan kepada saya. Ning saurunge Covid teko, jenengan lak tanggapane wis laris, tegese tabungane wis pirang-pirang to kuwi? Loh. Kowe iki seniman kok dudu? Seniman. Ah, kowe seniman, aku ya seniman. Padha. Kowe ngerti to pola hidupe seniman ki piye? Lah piye? Entuk saiki, entek engko. Kuwi lek awakmu, lah aku ya ora, tetep Ayo. disimpen, ditabung. Ora ya, mergo kowe entuk bojo galak kuwi. Ora galak ya tertib bojoku ki. Iso bedakne ora tertib karo galak? Iya, paling perbedaannya mung tipis. Nyuwun sewu, Pakde Gareng. Nun. Modar kowe Nyuwun ayo. sewu, Pakde Gareng. Ah, Nduk. Enten ngeten lho nggih, paribasan ngeten. Apa? Bojo galak. Bojo galak itu belum tentu untuk menyengsarakan. Namun menjadi bojo galak itu adalah wujud penyelamatan suami. Bener, kuwi bener kuwi. Loh. Oh, kuwi lho, nyelametke kowe. Sakniki mang takoni ibu-ibu sak niki sak Boyolali. Oh. Lek mboten galak, bojone ya mesti aneh-aneh, ra duwe wedi. Wah, ra duwe wedi bebas. Wah, No? saya konoan kuwi. Wah. Ngapunten, Bu Sri, benjing lek wayangan melih bintang tamune ampun Gareng nggih. Iki ngopo Kowe malah ngobongi wong omah, kudune lek ngedem-edem Bu Kesi yo, malah dadi provokator kuwi lho. Lah timbangane kok ngamuke nyang aku. Loh, iki ngene lho. Kowe masih tak dus dina ping 1000. Yen pancen cintamu kuwi cinta sejati lan kowe kawahyon jodoh, ora bakal pisah. Lho, aku ki ngomong ki nganggo teges. Apa kok ngaku ngarani kewahyon jodoh? Maknane? Ora mung kewahyon bojo, mergo bojo karo jodoh beda. Yen bojo? Bojo itu bisa dipisahkan oleh berbagai masalah. Tapi kalau jodoh, yang bisa memisahkan hanya maut. Oh iya, apik. Dadi beda ya jodoh karo bojo. Wah, kowe kari milih. Milih piye? Ya kowe pilih jodoh apa bojo? Ya jodoh. Nah, lah mau neng mburi jare bojo. Jodoh, jodoh lah ini jodoh. Oh, mau kena kalau Mas bojoku ngono, ora jodohku kok. Lah aku ora ngerti sing kok jabarne iki Mau jebule apa apik ngono? jodoh. Mau bojo ora jodoh. Piye kuwi? Gandeng niku wau kan keweden kalih kula to, Pak De. Oh. Dadine saniki malih jodoh. Ya mbiyen bojo, ning saiki jodoh. Loh. Mergo usia pernikahanku iku wis 15 tahun. Lah kuwi. Mula aku karo Mas Cahya Kuntadi pengen nulat lekase kekeluargaane keluarga besar Ibu Sri kelawan Bapak Andreas. Muga-muga jodoh sampai maut memisahkan. Amin, luar biasa. Tepuk tangan untuk istri ki, luar biasa iki tan. Kuwi Cinta dirungokne tenan iki. aku lek ngono. Pinter kuwi. Lho, mau jare ngitunge ruwet. Kowe iki lambemu ngobong terus to kowe iki? Ngertos aku senengane. Aku anggere ana kanca rukun seri. Pakde Gareng. Nun. Nyuwun sewu. Ah. Jenengan tresna kalih kula kalih Mas Cahya Kuntadi to? Ah, piye? Nah, lek jenengan pancen pinter tenan, lek wau ingkang jenengan terjemahkan kan Ibu Sri. Saniki coba jenengan terjemahke asmane bojo kula Cahya Kuntadi. Lek jenengan saged nerjemahke, panjenengan mengke kula caosi napa nggih tali asih saking keluarga besar Bu Sri. Lah niki kanca-kanca pikantuk rokok sedaya, termasuk niki dipun paringi sedaya amplop, niki cacahe komplit satu kru 50 orang. Nah, niki mengke kula bagi kali kanca-kanca. Matur nuwun, Bu Sri, Pak Andreas. Termasuk niki lho, napa jenenge? Ah, oleh-oleh bingkisan. Nah, ayo saiki jenengan terjemahane Cahya Kuntadi, lek apik langsung tak bagi ning kene. Apapun saya lakukan demi rokok. Martabatnya kalah karo rokok iki piye kowe iki? Ah, lah wong ki dopingku ki ya rokok ora. Ora ngrokok ya kecut, pipone anyar ora duwe rokok ngopo? Oh, iki sida ra iki? Iki ya dirungokke. Ya sing apik ora. Jenengmu sapa? Lho. Mbak iki arep entuk rokok karo jenenge dalang ora apal Sing ora. tak eling-eling mereke rokok, ora jenengmu kok. Cahya Kuntadi. Cah Blitar manggon ning Karanganyar, ya ora? Bener, heeh. Yo, Ya iki dalang sing nyambi dosen, ya ora? Bener. Kun. Kuncara asmane dalang Sanggit, ya ora? Ta. Tandange ngedapi-dapi. Di. Dipek kesi. Ya ra. Pinter, pinter, pinter. 100 100, Pak De Gareng. Gur salaman tok. Oh, tenang. Mas Cahyo. Napa? Nyuwun sewu, kula badhe kepareng nyuwun wedal sekedap. Napa? Ngaturaken tali asih tondo tresnanipun Bu Sri sekeluarga kunjuk dumateng sedaya kru, yoga, sinden lan kru teng Jawi. Ah, niki sangat jilut ya, Pak. Lho, entekane rokoke didum. Oh iyalah. Didum ya, Go. Lho, kuwi sing pancen bagiane yoga kok, pancen kuwi kok ya. Eh, kowe entuk rokoke mergo aku. Wingi aku nyalek ora mbok pilih. Bojoku, bojoku loro dhewe ya. Akeh men to, Bu, Bu, ngono. Eh, Sik, amplope, Pak De. Bojomu ki Sindene ya tenang wae, tenang. Bojomu ki aja mbok kei rokok terus, rokoke sak gawekno grobok ngono lho. Kanca-kanca pengrawit, Pak De, sik sik sik. Wah. Iki jane iki bojo dalan apa dek poletor to ta? Mbok langsung di pasarane war madum sitok-sitok Pak Heru, ora. Sesuk apa saiki? Sesuk ya? Ayo. Lah, kowe kadung mudhun ya diserahke, mudhun war ngopo ngene lho. Wah. Wah. Bojo dalan yen ngitung aja meneh kok duit amplope didilat kok ta. Ben ra kelet. Eh, mundur-mundur sik, ngitung nang kono koclok iki malah ora. Lho, ki saking gembirane mergo Sekedap, entuk sekedap, tak hitunge bonus. ning mburi. Wah, wis. Iki pikantuk bonus saking Bu Sri sak keluarga. Niki bikin ngaturaken soalnya Pak Dalang. Ah, Nggih, wong kok kowe padune kowe meri kowe. Meri apa? Oh, kowe iki wong lanang ki pancen cucuk lampahing keluarga. Ning yen bab keuangan tetep kudu wong wedok sing ngatur. Lho, buktine ya ngono kok ya. Ah ora, padune kowe sing kepengin kowe sing ngedum kowe kok. Wong wong kowe wis dikeki rokok lho. Wis to. Kowe ki lak trimo nyedot to. Lah terus? Nah. Kok nyedot piye iki? Iki kowe. Lah terus? Iki aku. Loh. Sing sampurna mil ki dalange. Awakmu ki apa? Kan remil awakmu. Endi? Rokokmu. Rokokku ora sampurna mil kuwi yen tuku dhewe, gandeng iki dikeki ya sak olone. Lah kuwi kok biar kok rokok kuwi nggo. Apa? Kuwi ya kok rokok. Didol. Lah. Wong diparingi kok ora dirokok. Iya. Wong kurang to kowe. Eh? Kurang apa piye? Mboten, monggo mriku. Nek Engko tenan lho, niki kabejan tumraping seniman yen ditimbali piyayi kados keluarga besaripun Pak Harjo Semito menika. Nggih. Mila Open. seniman niku yen mulya ya ngungkuli raja. Leres. Nek pas rekoso ya sak ngisore kere iki tenan, Mas. Nggih pun, yen ngeten niki suguhane banyu mili, ning angger wis rekoso metune banyu putih tok, glegeken. Karo nguyah nguyuh ae. Niki Jenengan tak golekke kanca. Ayo. Sinten? Eh, janjane sing dipatah supaya ngasta ndalang ki ora mung aku tok, Sinten? Ning sejatine iki duet karo Mbak Elisa. Lah, supaya Mbak Elisa matur dhewe karo keluarga besar Eyang Harjo Semito, mula panjenengane ben jumeneng luwih dhisik, Mas Gareng. Nggih. Ku tak tang tak ndang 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 ndang. Yo. Oke, monggo Mbak Lisa. Yuk. Monggo Mbak Elisa, aturan ingkang wonten ing panggung paring lelipur para miyarsa, mugi berkah, Allahumma amin. Mbak Elisa datang, penontonnya pada senang. Wayang kaki Cahyo Kuntadi mugi antuk berkah Gusti. Sugeng dalu, Mbak Lisa. Ngaturaken sugeng dalu, wilujeng dalu, Mas Sange Yulimbo, Pak Cahyo Kuntadi ingkang kula tresnani, Pak De Gareng ingkang kula hormati lan kula puji-puji, pepunden kula. Amin, amin. Minulya jagat raya. Wah. Wah, yo pepunden jagat raya. Aku kaya globe. Sampeyan aja kesusu seneng. Terbukti loh. Seorang Gareng iki ora mung siji lho, saiki teng tlecek kaya tumo ning ndi-ndi ana Gareng pletek, Gareng pletek, Gareng niku kan berarti minul ing jagat raya. Nek ya ora kaya tumo to. Kok turu pating tlecek kaya telek. Itu berarti kan berhasil toh, Pak De. Oh, ya. Sampai di istilahnya banyak yang meguru kalian panjenenganipun. Aku ora iso berbagi rezeki arupa duit, ning berbagi rezeki arupa kepinteran. Nah, Kabisan. niku Kabisan, ilmu. Nah, niku lebih apa ya? Lebih mendalam dan bisa lebih Durasinya lebih lebih panjang. Panjang. Lah iki niki wah jan kabejan piyayi mriki niki spon sowan niki Elisa. Sapa jenengmu? Niku lho sampun katulis kaserat Elisa Orcarus Alaso SSN MPSI. Oh, Sarjana seni mambu pesing. Magister psikologis. Jangan emosi, Pak, jangan emosi, Pak. Mas Elisa ora pecus. Orcarus. Ora pecus. Orcarus Alaso. Orcarus Alaso. Injih, leres. Oh, Orcarus Alaso ki apa nama marga, Duk? Boten. Alaso laso ki anu, Orcarus itu maksudnya ki shining. Nur nek cara Jawa. Oh. Cahyo. Ah, iku. Ya, nah sama cahyo. Oh, Cahyo. Nah, basa kerene Orcarus. Cahaya. Jane Orcarus karo Cahyo iki padha. Plek. Gitu, sama arti. Heeh. Plek, plek. Sama arti. Ning akhire ra iso plek mergo bojone galak. Nggih. Wah, iki esen ki kowe biyen sekolahe Seni, leres, Pak De, riyen wonten seni. S isi apa isi STSI? Isi Yogyakarta, jurusan pedalangan. Oh. Nggih, lan Tapi wis isi ora STS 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 STSI apa? STSI mbiyen ki Sekolah Tinggi Seni Indonesia. Nama Terus lampau. munggah derajate dadi institut. Nggih. Jare rektormu ki STSI sekolah tanpa sinau iso. Ora, ngawur, tetep sinau. Lek sinau malah lebih ganda, lebih Oh, akeh. ngono ya. Ning Sa, Nggih. iki kamu betul-betul mencerminkan bahwa seniman sekarang tidak bisa dipandang sebelah mata dengan adanya seorang seniwati seperti kamu. Kok ngaten? Loh, kejaba pinter, wasis dan mumpuni. Nggih. Loh, wis Mumpuni nggih kowe iki mboten. paket komplit, pinter, ayu, bawaan apik, dandan besus, iso diapusi. Niku sing poin penting. Kene diapusi. Ning sing baku ngeten, Mbak Elisa, jenengan perlu wigati menika matur Injih, kalian menika Bu kula Sri ajeng Sagotra. matur, nggih, Ibu kalian Bu Sri, Pak Andreas Sagotra, sedaya kulawarga besar Harjo Semito. Kula menika kepatah dados dalang sejatosipun. Bengi iki. Nggih, dalu menika kepatah dados dalang duet kalian Bapak Cahyo Kuntadi. Nggih, sampun rumiyin sanget nyuwun anu apa mendawuhi saya sama Pak Cahyo untuk duet. Biyen. Nggih, nanging dilalah kersaning Allah. Piye? Menika kula wonten alangan. Oh. Nggih, alanganipun dilalah ibu saya baru sakit, jadi nggak ada waktu untuk bisa Berlatih. Konsen, nggih, kencan bareng karena harus menunggu di rumah sakit lama. Betul. Dadi yen nyambut gawe separuh-separuh ya ora apik. Nggih, leng mekaten. Jadi kemarin saya izin Bapak Cahyo sama bisa diteleponkan pada Ibu Sri dan keluarga. Menawi kula nyuwun pangapunten ingkang kathah mboten saged duet kalian Bapak Cahyo. Ning upami Elisa sios dalang mengke malah bingungke, Bu, wong ngomongane pating pelkutuk ngoten. Oh iya, setetek-setetek yo ngerti aku, wong yo Lah, iya sinau ra. nggon dalang yo Kok Pak. setetek-setetek ki apa? Paham aku, aja sepelekake aku. Ya piye? Piye? Aja sepelekake aku. Sepelekake. Aja sepelekake. Setetek Aja aku udah mudeng kok sepelekake. Ah, aku ya iso tetepan walaupun mung setetek mboko setetek. Setitik boko setitik. Nggih. Ora seteteke diboko. Niku Biarek. maksud kula. Nggih niku kula saged lah. Saged. Nggih. Ning gandeng wektune ora iso, iki ya nyuwun pangapunten, kepeksa ora iso. Boten saged. Dilalah niku nggih kula mboten Natalan kalau wingi juga karena ibu sakit sama. Jadi emang waktunya sangat mepet sekali dan sangat mendadak. Pangapunten ingkang kathah karena yang utama walaupun kita punya pekerjaan banyak, walaupun kita menyukai seni, walaupun kita mencintai pekerjaan kita, tapi yang kita utamakan itu kasih sayang kita pada orang tua. Betul. Ya. Ah, iya, iki Iku patut nomor minangka contoh. siji. Kuwi sing marake awak dhewe iso rumaket anggone paseduluran, dimulai dari rasa cinta kita nomor siji karo ibu. Betul. Nek wis seneng karo ibu, mencintai ibu, bagaimana beliau melahirkan kita, kita sadar diri. Ojo nganti natoni perkataan kita, ojo nganti natoni ibu. Rasa. Ya. Seko awak dhewe menyayangi ibu, nanti kita bisa tuwuh rasa tresno awak dhewe karo bapak. Nek wis tresno karo bapak ibu, iso tresno karo sedulur kabeh, sak keluarga besar Harjo Semito iki mergo saka awet mung rasa tresno karo wong tuwa. Iki Elak. Ngono lho. Ya toh. Aku kaya Piye? Omongan karo Elisa iki kaya omongan karo ahli jiwa. Iya. Kok kandhani mambu pesing kuwi mau kok apa dek? Iya, sangat luar biasa ya, mergo kebijaksanaan saking Bu Sri sak keluarga satemah Kula panjenengane maturaken. Tidak mempermasalahkan Mbak Elisa. Matur sembah Monggo nuwun kemawon ingkang bebas mawon. Menawi Mbak Elisa mangke kersa mayang nggih, syukur, ewadene mboten nggih mboten napa-napa. Ning kaya nggih tamba napa nggih kuciwa penggalih keluarga besar Bu Sri, jenengan raketang sak kemprangan ya mayang rene. Oh nggih, Ngono ya. mungkin kula limbukan wonten mriku Nggih, nggih mboten mboten napa-napa mriki. Kula siap. Nggih. Kok- Ning saurunge limbukan jenengan nembang sik sepisan. Oh nggih, wonten pamundutan menapa? Mboten, menika alhamdulillah Saking mboten wonten. Streaming nggih mboten wonten. Mboten wonten, merdika panjenengan kagem keluarga besar Eyang Harjo Semito. Monggo merdika, Mbak Elisa. Oh Ayo. Sing nggih. Petingan kanggomu, Nduk. Petingan apa? Kadung Tresno, Nah, Pak. kuwi, Oke, nggih. Siap. Nggih, Kadung Tresno sak bawanipun, Mbak Lisa. Siap. Nggih. Kadung Tresno. Gareng kemeruh ora. Nggih. Darminto iki. Apa? Darminto Oh sing. iya. Nggih. Rina wengi dadi ati. Tanpa dahar, tanpa nendra, kayung yon marang slirane, tansah gumawanging netra, jero ati kadung tresno. Dan liya amung sliramu, satemah loro asmara. Terima kasih. Niki mangke digarap ala warga laras. Jadi sepisanan langgam, kedua dangdut ning slow. Siap. Ah, cocok, cocok. Nggih. Mas Gareng sing jogeti, wah mat iki. Oh, oke. Oke, lah iya. Monggo, Mbak Lisa, yuk. Lamat wis katon tejane yen boten katon mencarang, aduh wirang. Hut. Nadyan bebasane kalingan godhong sak lembar, Kang Mas. Rasa sasa ning atiku. Bacaane selokase jero batinku tansah eman. Wes Kang Mas ora. Wah, Sampun menika, Pakde, ngaturaken kadung tresna pamundutanipun Pak Sinden menika. Saking kulawarga nggih. Nggih. Kadung tresna, wah, ki multi talenan apa? Talenan sing dinggo rajang-rajang iku Maksudku ki talenan. Serba bisa, serba bisa. Talenta, talenta. Talenta, talenta. Talenta, Pakde. Wah, wis. Lah, ben ketok serba bisane, Ah. saiki Mbak Elisa ben dalang rene. Lah, kowe ngopo? Loh, aku nyimpingi nang burine. Mulek dhek lali, sing ngelekne sapa lek ora aku? Oh. Aku mbok iso ya lungguh ning burine. Lah, iki intine lak ya supaya rena penggalih Bu Sri sakeluarga ngono lho. Tur ya supaya priyayi kene ya do pirsa sejatine pancen si Elisa ki iso dalang. Ah iya. Nggih, sak capet-capet, Ora mung apa? Sak capet-capet, Apa ki? Basa apa? Capet-capet. Capet-capet. Oh, capet-capet, kok capet-capet. Kene, Mbak, kene, Mbak. Ayo. Kono kono kono. Masih ada waktu iki lumayan setengah jam, Mbak. Ayo kene. Wah. Setengah jam. Iki wis ana iki. Apa kaya. Piye, Iki anu sing dikersakne ngono, dadi pemain nek spanduk ngono kae dadi ben ora kecewa ngono. Ah. Iki. Jan. Anu, tolong anu, iki sing dalang gak Elisa, kowe isah-isah ning mburi ngono. Dinggelmu mlocot ki ora ngono. Lha, ku timbangane nganggur ngono lho. Nguyuh, aku nguyuh. Nguyuh. Ya, Mbak, kene, Mbak. Ayo. Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Mbak Elisa Orcaro Salaso. Nggih, persembahan untuk keluarga Bu Sri. Ya, ini Mbak, maju. Tak pasangke mike. Loh, sing yo aku no asistene kok yo sampean iki enek-enek ora. Walah. Iso sila ora? Lek ora iso tak silakne. Ayo kene. Suwi ra metu lho iki, Yan. Eling-eling aku iki. Aku tak ora nyawang, Mbak ya. Aku tak madhep rono, Mbak. Tak. Bu Kesi lah arepe pipis, monggo lho pipis sik. Ayo. Gak, aku ora nyawang. Ngono aku. Nah, nggih. Dadi Kesi kok ya sabar men ngono aku. Minta tolong di Oh, Ngapunten nggih, Bu Kesi, niki nggak bisa nali sendiri saya, jadi harus ditaliin. Oh, ki upama bojo. Iki aku sing ngono lho, wah, karo bojoku wis diparut mesti wis. Kuwi lek bojomu, lek bojoku ki sabar darono kok Oh, piye. sabar apa, bojoku nyawang ngono kuwi wis mekrok. Iki Bu, iki lho si Elisa iki lho, mboten tak sawang ko mburi ngono kok ya ngen gulumburi, wah jan. Anu, aja kendo, aja kekencengen ya. Eh? Sing pas wae, aja kendo, aja kekendonen, aja kekencengen. Kendo Ya. ora parain teratap, wah jan cengele lek apik. Aja kenceng-kenceng ya. Aja kekencengen, Apa? aja kendo-kendo. Nggih. Angine pas ya. Iki cempolone, iya. Cempolo. Ya, Mbak, semene cempolone. Ayo. Oh ya, penak iki nek Pak, semene. enak ya? Ya. Nggih. Ya. Nyuwun sewu, Pak Cahyo. Dalem. Ana bata dirubung semut. Cakep. Sesuk esuk, Pak Cahyo, awas tak sampluk parut. Tak dukung. Saya ini kurang kenceng ya. Rumangsaku. Semut, semut. Semut, Ayo. semut. Semut rasane manis. Cakep. Nadyan kok sampluk parut mesti tak tangkis. Leleh. Ana bata digecek-gecek. Cakep. Besok Pak Cahyo digecek-gecek. Nggih. Ya iki. Monggo, ayo. Ya gandeng awak dhewe dadi limbuk cange. Iya, Mak. Iki kok kurang kenceng ya, Pak. Aku nek kurang kenceng Anu ora dipaku, penak. Dipaku. Sik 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 sik, sebentar, sayang, sebentar. Ya, Ini sik, sik. Wah, harus iki. dikencengin dikit. Wah, gitu. iki Jadi pancen Elisa golek perkara Iya. kok. Yang kabeh ki sing penak kan. Kalau nggak enak tuh bilang gitu. Wah, iki Kesi wis Anu wae, nganggo anu apa jenenge? Napa? Mike. Iki Kesi wis. Mike AA. Eh, Kesi wis Elisa. brebes kabeh lho iki. Elisa. Oh, beda cagake beda. Nduk Elisa Cahayu. Nggih, Bu. Elingo, elingo karo Bu Kesi. Awakmu teko kene dadi bintang tamu sing ngejak Bu Kesi lho. Iki Bu El. Kesi leres leres Wis ndika dawuh. wis wis pas, Mbak Elisa, pas. Pon pan niki pas Pas, niki. lah, iya. Nah, Elisa. nek kenceng gini enak. Elisa, apa ora iman-iman kowe Cahyo kuwi wis expired lho. Pade, iki ning kene aku dalang ya. Purba Waseso manut aku. Oh, wis dadi dalang ya iki kok Lah iya no. Eh. Ngono. Saiki Gareng diam dulu. Oh, iya. Ini limbuk cangik mau ngomong. Oh ya iki. Nduk, nduk. Iya, Mak. Iki awak dhewe sak loron dadi nyuli. Dadi limbuk karo cangik. Iya, bungah tanpa upama ya, Mak. Iya. Ketiban sampur jane mono awak dhewe kon duet karo Ki Dalang Cahya Kuntadi. Eh, ora dadi ngopo, Mak. Ning saiki awak dhewe nyuli raketang mung sedelo. Kaya Penake kepiye? Kaya burung ya. Hah? Ya wis apik terus. Aja gagas penonton. Penonton sok cangkeme elek. Heeh, seneng mau, seneng kaya ketiban apa, Mbak Elisa? Hah? Seneng kaya ketiban apa mau? Ora krungu aku. Eh, kaya ketiban apa sampur? Oh, sampur. Iya. Ketiban sampur. Awak dhewe kanugrahan iso lungguh ana ning bantale Ki Cahya Kuntadi kene. Wong lungguhe aku ora apa-apa lho kowe iki. Rasane piye, Nduk? Anget, Mak. Penak apa ora penak, bul bantale empuk. Iki penak ya dhewe kepela yo, ak dhewe tugas dadi dalang berarti matah bintang tamu Gareng karo Cahya Kuntadi. Kingko iso rebutan karo Tatin. Ki ak dhewe ngongkon Tatin ben maju, soalnya ket mau ngombah-ngombe ya, Mak. Iya. Ayo Tin, maju Tin, iki wayahe maju diwehi lagu apa ta apa. Apa ya lagune manut karo kanca-kanca madang Ora ana lagu kok judule Manut. Oh iya, berarti Penyaran apa no? Oh iya. Oh, aku ngerti. Apa? Lagune nek Madangkara biasane anu panas-panas sikile mlentung. Apa kuwi? Kae lho, Mediun kae lho. Oh. Apa kae? Panas-panas mlaku. Ah, panas-panas. Sing mlentungi awakmu tak plentungi ora. Panas-panas mlaku, Mak. Ya nyuwun panas-panas mlaku kanca-kanca. Mbak Tatin, siap-siap maju ke depan. Sepur Argo Bromo segera diberangkatkan. Pati numpak sepur ya, Mak. Iya, Nduk, numpak sepur. Akeh usum mudik iki. Panas laku orang gowo payung segala diseret jamaane banto Surabaya geger musiman Madiun Madiun Jakarta dari rukun kota merdeka. Selamat malam, Sugeng Dalu, Mbak Tatinku sayang. Sugeng dalu, Mbak Elisa Orcarus Alasu. Mak Cangik ngono Mbak Limbo, wae. Mbak Limbo, Mbak Cangik. Gimana kabare, Wilujeng? Alhamdulillah sehat. Sehat. Nggih. Waras toh? Ya waras, masa ya ora waras. Oh iya. Rene mau numpak apa? Numpak ya numpak kendaraan. Numpak apa? Kendaraan. Mangkat jam piro? Mangkat jam 7. Oh, nah. Eh? Oh, ngono kuwi. Apa? Anu, nah. Eh? Pak De iki ngertos mboten kula wau ngomong napa kalian Mbak Tatin? Kowe ditakoni budalmu karo sapa? Lho. Oh, niki mau. Budalmu rene karo sapa? Oh, aku karo bojoku. Bojomu nah. Eh? Bojomu nah. Bojoku, eh? Lho ta, beda Pak De, cobi Pak De nek jenengan sik tanya, tak tanyain. Bojomu isih enak. Kuwi lho. Ngono kok ya ora krungu ta? Lah, kula krungune ming bojomu. Lah iya, kuwi bojomu ki ki sik tegese sik berjalan normal ngono lho. Maksudnya niku ta? Heeh. Ya jek normal, Mbak Dalam. Oh iya, Mbak Limbo. syukur. Iki- Jare mobilmu lho. Heh? Jare mobilmu lho. Apa, Pak De? Jare mobilmu. Mobilmu wis lunas. Oh. Oh, saiki bahasa. Pak De yo ngerti ta? Dadi mobilmu ki tau kecemplung banyu, knalpote kena banyu. Ya lunas. Oh iya, Sampun, alhamdulillah menika. Syukur. Berarti kowe mau karo bojomu numpak mobil lho. Eh? Berarti kowe mau karo bojomu numpak mobil njuk lho. Aku ora Pak De, bojoku. terjemahke, Pak De. Napa, Pak De? Kowe ning jero mobil karo bojomu ki ngono. Ngono piye? Numpak ngono lho. Ya iya numpak, wong sing nyopir bojoku lho. Lah iya, kowe karo bojomu numpak mobil. Lah, kok ngono-ngono tangane maksudnya piye? Lho, apa ngegas ki ora ngene? Lho, nek nyopir kan ngene. Lho, niki Ngegas, kok ngene. Iki membake sikile ngegas. Dadi ki karo bojomu ki ngono to. Nah, ngono lho, kok ngono ora paham lho. Aku mau ora ngono-ngono, sing ngono-ngono ming bojoku. Ngono lho. Heeh. Lah, Pak De mau ngono-ngono apa ora? Ora, aku padha lanange ki. Sak rombongan lanang kabeh. Maksudnya Pak De jek iso ngono-ngono apa ora? Ngono lho. Oh, ya yen aku ora ngono mergo sing ngono sopir. Oh, berarti Pak De wis ra iso. Ya kari delok mungsuhe sapa. Mungsuhe anyar ya tak ngonoke. Pak De sing ngarahke kaya kopilot maksudnya. Kae sing marake bingung kae lho. Lah ya mulane Aku ki mau ngetes lho, Pak De. Apa lara mata Mau kok mbok tes? ngetes. Ngetes, Maksudnya tuh kepekaan ngono lho. Ning kene ki kan keluarga kabeh ki keluarga. Wes. Nek pancen keluarga sedulur ki ora usah dadak krungu komplit ki ngerti dong, Wes. peka ngono lho. Aku ora melu-melu iki. Lah, Iki iki apa? iki perangi pia karo geplak ya iki. Lah Kok piye karo geplak? Weton Yogya kabeh iki. Lah yuk, Mbak Elisa, kita kan sama-sama dari Jogja ya. Iya. Kenapa bahasamu menjadi ululululul? Loh, iki ngetes. Jare mono kowe mbiyen wis tau bodek. Kan tak tes meneh apa ya bodek tenan apa omong-omong kurang peka ngono lho. Lah, wong Pak Dewe langsung kedengeran, langsung paham Eh, ngono. kowe Kok Mbak Tatin ngomong ora ngerti? apa kok bodek ki apa? Bodek itu nggak bisa denger itu loh temennya. Oh, sing obat kae, obat flu kae, Bu. Kae bodrek. Bodrek, bodrek itu. Lah iki Mun Bodek. Dek nek muni budek ki ra iso. Artine bodek. Bodek. Ngono lho. Oh, Nggak bisa denger. Oh, Rodo sudo rungon. Oh, bodek. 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 Budek. Heeh. Nek kita budek, nek dia bodek. Oh, ngono. Ya wis dimaklumi, sing penting awake dhewe ngerti tegese. Aku tetep ora ngerti tegese. Lah, aku Nek jeneng lho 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 panjenengan kok iso ngerti? Ayo, wi bahasa ngendi, Jal? Aku ya mau ngarang wae kok. Tak kira iki ya tetep Ya ngono kuwi lho jenenge seniman iki wis sing penting peka ngerti karepe ngono ya, Pak De. Oh, ngono. Heeh. Oh, ngono wong bola-bali wis barengan iki kudune sempak antarane aku kowe mudeng. Eh, Kok nganggo waduh. Kok sih lho, Pak De? Iki mau muni piye? Aku karo kula Aku jenengan Elisa Rotatin. Elisa, kudu Heeh. Sempak. Kok kudu sempak, Pak? Pak De. Sik kudu. Kudu ngono kuwi, Pak De karo Ki Cahya, nek awak dhewe du kuwi. Lah apa? Pampers. Ora lho, maksudnya sempak. Pikiranmu apa? Sempak itu apa? Sempak itu Sempak terdiri dari dua suku kata, semangat dan kompak. Nah, antarane Pak Gareng Rocky Cahyo cetha sempak. Lah Elisa Rotatin kuwi yo kudu sempak ngono lho. Oh, Dadi kita semua harus semangat dan Semangat kompak. Oh, tak kira Nah. kathok cilik ya lho. Eh? Tak kira kathok cilik. Oto. Mbak Tatin iso apa ngucapake apa kanggo keluarga Pak Andreas Busri, keluarga Eyang Harjo Semito. Sik, sadurunge ngucap ki anake sapa mbok kon mulih kuwi? Iki Wong iki nonton to. wayang kok sendan kotak iki. Iki engko arep tak sangoni 100 kok engko ngewangi aku. Ayo mbok kon melu rene wae kuwi mbangane nang kono. Ah, itu sekali tempo dadi bintang tamu lho. Oh, engko bar iki, bar iki. Aja cerewet, semene iki engko sing bayari aku kabeh, ngawut ya ora. Alah Lah, kowe ora. bengi iki kowe karo aku kuwi melu Kesi. Melu Bu Kesi, betul. Oh, padha andane. Ayo, Ayo Mbak matur. Tatin. Nggih. Kagem keluarga Bu Sri kalian Pak Andreas mugi tansah pinaringan sehat nggih, lancar rezekine, mugi tansah apa jenenge? Apa lah apa? Kok aku dadi ngeblengkos sih? Mugi tansah pinaringan lancar rezekine, rezekine. Rezeki. Terus tansah Rukun. guyub rukun, bagya mulya, mboten enten apa Alangan alangan sawiji setunggal napa. menapa ngenten nggih. Nggih. Aku nek kon ngomong karo kaya Elisa ora iso blek-blek. Tur ya kowe iki ndongake wong ki ya percuma, kowe ndongakno awakmu dhewe sik. Oh ya, Mbah. Karena- Mbah. Babeh, babeh. Lah sapa? Aku meso aku lho, Pak De, isih rada meso Aku lho. kepethuk Tatin tuwa men, Mbah. Lah ketok iki mbiyen ki kulite ki urung jengkerut-jengkerut ngene kok saiki wis Memang arep muni nek wis ngluntong ngono ta. Biyen ki jek alus ngono lho jaman Aku ki- almarhum Pak Seno. Weton kraton. Dadi ora jarik tok sing tak wiru, kulit ya tak wiru. Oh ngono. Dadi ben komplit, dadi sak Komplit. awak iki kabeh wironan. Aku kepethuk Tatin dadi tambah umur aku. Lah jenengan sakniki yuswa pinten, Jal? Ora usah takon kok ndak mbok nyang. Kok dinyang sak menehi piro? Ora ya, ora, tidak ada rahasia buat saya. Saya tahun depan 60. 60. Wis tuwek ya. Ya mulane kok diuni mbah kok ora gelem. Lah aku urung duwe putu kok. Apa nek mbah iku kudu duwe putu? Meh duwe putu lho. Meh. Nek ciri khase wong diundang mbah ki yen wis duwe putu, sok yen putuku lahir undangan mbah. Oh, 60 tahun kok urung duwe putu ya. Loh, aku tertib kok. Tertib ta? Oh, berarti iki belum mbah. Ya sepurane nggih. Sapa jenenge, Om? Ah, kuwi leh wang-wangun. Nggih. Om. Piye-piye Om. walaupun lanjut usia, nah, orang itu pengennya dianggap punya jiwa muda. Oh ngono. Heeh, jadi walaupun lanjut usia, itu pengennya dianggap berjiwa muda, tetap timur. Cah loro ki do arep rebutan warisanku waduh. Ya ora. Kene mbah kono jiwamu. Wis iki saiki kowe kudu diketoke kaprawiranmu mumpung kepethuk dalang wedokanmu. Kok dalang wedokan? Kok dalang wedokan? Wedok. Iya, dalang wedok ning ki cake kaya wong lanang dadi wedokan. Nah, Mergo dalang kok tetep sikape kudu kaya wong lanang. Iya Kudu wong bener. lanang. Nek dalang wedok iki malah penak apa luwih gampang apa luwih angel? Lho, Angel dalang wedok kuwi. Angele piye? Angele iki nggo nyabetke wayang kuwi ora seprigel karo dalang lanang. Ora iso. Ora iso seprigel dalang lanang. Mergane? Mergane iki delok ya. Lho. Nah, ana sing mengganjal. Oh. Nggon arep nyabetke iki ana sing marai ganjel kuwi lho, Oh, kuwi sing tapi nek marake ra keprak iso. ya jek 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 ngono ya. Gene ora ana sing ganjel, sok meneh nang dalang dilaminating. Kaya ana dalang laminating dulu ke Wong kari fotokopian. kabeh iki kari anu sing carane kepiye kok terganjal oleh situasi dan kondisi. Nah yo, Iya, ya. dicoba. Elisa luar biasa, apa-apa iso lho, Pak. Iso, wis. Dalang iso, Iso. nyanyi iso, Nyinden oke. nyinden iso, Nabuh oke. Nabuh oke, nyopet ya oke. Iki lho kancamu dhewe lho. Iki Mbak Tatin ono spesial permintaan lho iki. Napa? Ah, Mbak Tatin kudu gandrung Pak Cahyo Kuntadi. Eh, Ya ono permintaan tenan. Dadi sing gandrung kudu Mbak Tatin. Pak Cahyo Kuntadi carane iki pasif. Nah, sing aktif sing wedok. Nah, engko sing dadi embane Pakdhe Gareng. Aku ora mlebu aku. Lah piye? Ditonton wong akeh dadi ban. Lah kon dadi Loh, apa? Yo. Purbo Waseso ki dalang lho, Ora, aku bebas dalang arep dadi kepiye aku kok. Bendahara, bendahara. Oh, bendaharane Bu sibuk niki nganu nggih kula nyuwun izin nggih menika. Ah, nggih wis siap kok. Mbak Tatin gandrung Pak Cahyo Kuntadi. Terus lakone apa? Lakone gandeng sing wedok sing gandrung berarti Mbak Tatin dadi suminten ngono. Kun, ayo Kun. Kun. Kum cengelmu iki ora. Nah, Oh, yo Sing komplit ngono lho. Cahyo Kuntadi Pak kan. Cahyo Oh, lah, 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 Kuntadi engko dadi Mas Broto. Mesune karo Elisa kok ndengoke karo aku. Ayo. Ya. Oke. Biasane aku lek diperintah karo sapa-sapa iki emoh. Mau terus? Gandeng sing perintah iki wong ayu to, dadi aku gelem malian iki. Oh, ya. Pak. Iya, sama-sama. Oke. Alah kok Ini tenang aja. Ini cowoknya pasif, jadi yang aktif nanti harus yang cewek. Nah, kok nek Mbak Omongane. Tatin kurang aktif engko tak kritik engko dicomot karo Bu Kesi. Oh, dicomot wong wis lunas kok. Oh toh, kok aku urung. Iki piye posisi kula pripun iki? Oh, jenengan dados Broto, mengke sik nganu sik ngoyak-oyak ben Mbak Tatin lah. Maksudnya Mbak kula lingguh napa ngadeg? Oh lah. Ya ngadeg. Nah, menika Purbo Waseso penonton pripun Pak Cahyo menika jumeneng napa lenggahan mawon? Eh, Jumeneng nggih, Pak. wong Oh, lanang, nggih. wong lanang iki kudu ngadeg. Nggih, pangapunten Pak Cahyo. Siap, Menika nggih. Masa sing panjenengan wedok. nggih. Ayo. Ayo to. Yo, turuk-turuk. Kono-kono. Jarwing jarwa. Pakdhe Gareng nyiarin dulu ya, Pakdhe. Ya. Nyuwun para rawuh. Gandeng pemainipun ketoprak namung kalih, monggo kula aturi kondur mawon. Aja no. Nyiarke sing apik ngono lho. Nggih, dalu menika giaran ketoprak Cahya Kumala kanthi sesirah apa? Kanthi ira-iraan. Ira-iraan. Nggih niku lakon apa? Suminten gandrung. Suminten gandrung. Suminten itu. Gandrung. Tok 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 tok. Rok. Rok. Wah, sabar telo Ngopo? Kekantem lampu lho. Ya polahmu kaya ngono kok ora. Ayo, mai. Mas Brata. Kusik. Ndak sawang yen ora kleru kang dadi panyawangku. Iki kaya suminten sing mrepeki aku. Kula Den Mas Brata, kula menika sampun madosi panjenengan wonten pundi-pundi kemawon kok ya ketepune nang kene ngono lho. Bu Kesi ora sir pipis-pipis sik ngono lho ta? Den Mas, Kepiye kula suminten? menika madosi panjenengan ket wonten pundi to? Kusik Apa ya, kudune kowe lak ya ngerti karo tata krama. Lah napa to? Kowe iki wong wadon. Kudune pinter ndelikake wadine. Kenapa kok kowe wani gepok singgol kelawan aku suminten? Lah kula menika sampun kapan saestu kalian panjenengan lho Den Mas? Banjur yen wis ketemu karo Mas Broto, apa sing bakal ndok tindakke ae? Kula pengen ngomong sethithik kalian panjenengan. Den Mara kage matura sing ndok karepake kepiye? Den Mas, menika wiranipun kok mboten sae kula benake to Den Mas. Serak. Iki ket mau totak totok totak totok iki ning ndi to Sing kenthong sapa to, sing kenthong? Asale ana totak totok totak totok. Kowe iki ra pinter sik, sik sik Mbak. Sampeyan dadi Mas Broto dulu, tak ajari carane ngentong sing apik. Ma, aku wis kadung. Wis to. Aku kadung anget ning kene kok. Ma. Wis to, ndah. Ben Oh, ngerti ya. carane ngentong. Sampeyan lak pemain wayang wong, Allah, rung ya. kulino ketoprak, ben ngerti kentongane Ya ketoprak. aku seneng lho. Kae wis mulai abang lho. Kesi wis mulai abang lho. Terus lho ya. Oh, ora bar iki terus biru kok dhek engko. Masamu. Ayo, ayo. Lah kowe ganggu lek kowe ketoprak. Ora, wis tak tonton, tak tonton. Tonton iki, tonton tenan iki. Serius, serius. Tutuk. Kowe ngerti ora bedane maling karo ketoprak? Apa? Kesuwen ya kuwi ya. Tin, Mas. Piye sing minten? Panjenengan menika mboten mangertos glagatipun kula. Glagat sing kepiye sing ndok karepake? Nek jenenge wong tresna menika rak nggih kados ngeten iki, napa kados panjenengan mboten kraos atinipun panjenengan menika napa mboten kraos to, Tin Mas? Sing kok demek kene sing ngobah kok liyane. Tin Mas. Oh sik, ngene. Suminten. Apa kira-kira kowe ora kulak pawarda adol pangrungu lamun to Den Mas Broto kuwi duwe pacangan? Saya tidak peduli. Gegantilan wah kemayune ora. Tin Mas, kula Ketoprak saya tidak peduli. Mengko dhisik. Kok ngacung-ngacung terus to niki iki? Kula menika tresna saestu kalian panjenengan lho, Tin Mas. Sing dadi mutiaraning uripku kok sik Ah, sing dadi arep nandi? Ngene wae lho. Jar. Oh, diar. Kowe jane Suminten apa copet bengak-bengok ora? Oh, sik ta. Lah kula menika mbok panjenengan ora mesakake apa piye nek Mung cempluk warsiah sing pinter ndongkel katresnan jati ingkang tumanem ana ing tum-tuming jejantungku, mula sing gedhe pangapuramu katresnanmu kepeksa ndak tampik pik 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 pik. Piye sapa? Ndak tolak tegese. Sapa mau jenenge? Sapa mau jenenge? Cempluk. Cempluk warsiah. Cempluk Warsia? Heeh. Konen rene. Iki kowe ora ngerti sing jenenge cempluk warsiah? Durung. Kae cempluk warsiah ya iki. Lah mburine iki ingon-ingone. Aduh, kowe biyungku biyung. Rene ta biyung? Turun, turun. La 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 ya. Biyung. Apa? Biyung ngene iki lho, Yung. Aku ki tresno karo Den Mas Broto, ning kok Den Mas Broto kaya sia-sia karo aku, mbok aku njaluk tulung iki kok di apa ki jenenge dipernahke atine apa dipernahke ben seneng karo aku ngono lho. Aja kok nek kuwi engko nolak, kuwi kok kowe engko ki aja nganti nek Broto kuwi nolak, kok nek nolak aku sakit. Sakit kok nek aku sakit. Wis omong dhewe kono. Wong arep wong berat. Kok brot? Berat to. Oh, brot. Kowe sapa? Destontenmu. Kok ana pawongan cat katon cat ora ki sapa? Iki ketoprak ra metu demit. Kok kowe tega? Ora napa tresnane. Sapa jenengmu? Cuwitan. Suminten. Apa kowe pancen tega? Eh. Mlotrak, Mbak. Ketok. Apa kowe ora eman nyawang ayune Suminten? Katresnan kuwi kanugrahan saka Gusti ingkang nyipta jagat sing menungsa ora bisa nampik sarta milih. Pilih aku ya mung cempluk warsiah, parandene Suminten babar pisan ora ngrenggo jroning batinku. Oh ngono to. Pancen. Ngono. Ya, Ya wis. ora tanggung jawab. Lah wong Den bener. Mas. Jenenge tresno kuwi jalaran saka kulino lho. Tresno kuwi jalaran saka kulino. Bener. Nen kok kula nek apa jenengan dipun tolak, jenengan bakal kualat. Kok kualat? Biyung mene ta? Kok dadi kowe iki ora iso iki lho, iki kena kok dadi kanu terus iki. Iki lho. Lah yen kowe pancen tresna karo aku napa dadak lantaran biyung iki? Panjenengan ora manut karo aku. Broto. Mongko biyung iki lak ya ora tanggung jawab. Hmm? Lah iki Biyung iki ora tanggung jawab. Kudune iki pinter nyimpen wadine wong wadon. Parandene kok kaya ngono. Biyung. Iki lakone pembantaian apa piye? Maksudnya mbak aku iki ditembungke ben nganti dadi ngono lho. Broto. Piye? Welasono anakku Broto. Welas kepiye sing tuk karepake? Ora ketang amung sedina. Dadi bojone Aja sedina 5 menit bae aku terima. 5 menit yen pancen ora enak balekno. Eh, kok ngono ta? Oh, ya iso kaya 5 ngono. menit antum katresnan ngono lho. Andung katresnan. Ora bisa. Katresnan iki dudu barang lelemeran. Ning kuwi sipate suci. Ora kena kanggo dolanan. Bener. Aja ngono, ning aku tresno tenanan kok nek jenenge nampik wong wedok, engko bakal ditampik genti ngono cepet cepet. to? Brot. Kok Broto. Brot? Brot? Kamu mau nggak? To. Tampa to to. Ora bisa. Ora ketang mung sakedheping netra tampanen anakku. Loh. Kowe iki dapuk dadi sapa jare emban kok wong tuane si Suminten? Kuwi adopsi. Toprak adopsi. Lah wong iki mboke ngono lho. Aku iki mboke Den Mas Suminten. Broto. Nek pancen kowe tresno karo jenenge sing Cempluk Warsiah konen rene. Praktane Cempluk Warsiah, monggo Bu Kesi Rahayu, tok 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 tok. Monggo Bu Kesi. Kok malah aku sing dadi cempluk. Ora iso. Iki ora. Ayo Bu. Iki Oh. ora iso. Oh ya karo iki aku. Bu Kesi dados cempluk nggih niki penonton nggih. Aku metu saka anggota ketoprak aku. Tidak bisa. Ini gara-gara rumah tanggaku hancur karena kamu. Memangnya yang bisa dalang cuman kamu. Oh, Sana, kamu jadi cempluk. Tepuk tangan untuk Bu Kesi. Wah, niki daestu niki Bu Kesi akan menjadi dalang. Siap, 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 siap. Tintingane 6. Wayange dibubarke tenanan iki. Oh. Masane sing iso dalang mung kowe iki. Kuwi lek jejeg, kuwi lek jejeg keprak buanter mau ning omah bagane jejeg indasku kok kuwi. Gandane kang sekar gadhung. Tepuk tangan para lenggah. Lawan kembang-kembang menur. Bengi iki dalange akeh. Arum. Ora usah nganggo iki. Moh aku kuwi tipakmu, moh. Winarwan ayat-ayatan katikusuma mangambar waraku sing dupa kanggo melun kelon kadimega lir membo Bathara. Piye coba? Wah, Masane luar sing iso biasa. ndalang kok Elisa tok. Sayangku, luar Makane biasa. kok Elisa? Aku malah lagi ngerti sampean iso ndalang apik kaya Iso mengkono. itu diterus kena serpek, ayo. Dandani lawang to kowe. Lihat langening kalanggian aglar pandamoncar, ayo. Sing marai sapa kowe? Ayo sangan. Sampean bae kok ya pinter men to. Gak usah ditepoki. Ora usah ditepoki. Kok apik aku ora tau sakit. Eh? Sakit Elisa mbok lem-lem mbok pangku. Pangku aku wis 2 minggu ora mbok kapak-kapake ning omah. Aku ora melu Masane Iki gara-gara gareng iki lho, gareng iki lho. nek kene ketemu Elisa aku yo digawe. Apa kuwi? Apa kuwi? Aku jan-jan Aku yo pinter sing ndalang. tukang Aku yo ngobong. pinter ndalang. Iya aku percaya, aku karo awakmu percaya. Apa kuwi? Aja meneh kok dalang ngremus bojo kowe iso. Ya wis tak ngapura. Oh. Ning aku disayang sik. Wah, Dicium. yen pancen kowe ora gelem, kene tak wakili. Aja Dicium nek tinimbang arep Elisa. timbang diwakili gareng tak cium ya ora apa-apa. Matur Ayo. suwun, ngapunten, Sapa? Bu Sri. Sapa sijen sing nesu sapa? Kene. Kok jo arep ngono sih, Dek? Sudah. Ini cuman fragmen saja. Nyuwun sewu Bu Sri, Pak Andreas namung geguyonan. Ning aku asline ya iso ndalang aja mung Elisa tok sing mbok konok-konoke. Ya lek anu iso ndalang gawe grup dhewe kono apa piye kono. Sudah, aku duduk lagi. Ayo, Sah. Ye, lanjut. Luar biasa. Yo. Saya sok. Geguyon jenenge geguyon ya kaya ngene Eh, iki. ketoprak bar ki. Bar. Balikke separo. Aku bayarnya penuh eh. Bar iki bar. Wah, jan iki pancen yen iki kowe ora tanggung-tanggung. Elisa Tatin ki wis digodhog rampuk paribasane. Heeh, diplites ora iso mati. Ora iso mati. Wis ana wae kepinterane sing kudu ditokke. Mula mumpung iki ditimbali Bu Sri ning tlatah kene ditanjake. Iya, genah. Ayo apa? Aja meneh kok kon nembang, kon joget, kon ketoprak, kon usung-usung gamelan ku lho iso. Ora iso, ora iso. Wah iya. Kon gendong Pak De ya iso. Pilih gendong arep pamburi kene. Ya. Oh. Ya. Hah? Ayo kanca-kanca yoga bubuk sik ya. Kuwi Mbak Tatin kon nembang ngono lho. Nembang ki. Nggih, niki ngaturaken lagu Banyuwangen menika pamendutan. Oh nggih. Apa lagune napa niku? Grajagan. Oke, menika ngangge Grajagan. bawa, nggih. Monggo dipun aturaken lajeng kemawon. Nggih, nderek mawon. Oh. Monggo dipun aturaken Grajagan Banyuwangi. Yo, dados. Hei. Ger. Oke.